Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dzanna ulaikal juhalu anna ni'matal 'azima wal minnatul karima innama tu'ta ma yakun aktsarukum malan wa asrafukum hasaban wa nasaban. Lanna bukanlah sapa ulaikal juhalu mukono-mukono wong-wong sing padha budu ana ni'matah satu meneng ni'mah ala dimah kang aku wal minnata lan peparing al-karimata kang mulya iku innama tu'ata kang mesti den paringake apa ni'mah wal minnah man ing wong yakunu ana man iku aksal hub luwih oke-oke man apa nih malan bodoni wa asrafahum lan luwih mulya-mulya ning man apa nih hasaban mulyane wa nasaban lan nasabi wa qalu moko padha ngucap sapa juhal ma badu haulai fukura mai gopo paluha ula ilpukoro utawi tingkai mukuno-mukuno wong-wong fakir bisa mihim tidak mikin kelawan penyanane juhal minil abidi sama biru-biru kaulo wal ahrari dan biru-biru musim merdeka untuk dan wai sopoh haulai fukorok hadir ni'mat dan kinematan ala dimata kang aku bisa mikum kelawan penyono niro kapi dunana dunana kudu atau dudu kita dudu aku kapi kalau moko podo ucap sepo juhal ala tarikil istighbari netepeng atasi dalan gumedi wa majral istiza lan ngen lumakune ngino ucapane ha ulai ana tau tai mokono-mokono fukoro iku mana us paring kenikmatan paring peparing paring kenikmatan sapa Allah alim ngatas ukur min bainina sangku antaran kita kabeh pacapa monggo jawabi hum ing ulah iku juhal sapa Allah taala Allah taala di hadin nuktati zahirah kelawan iki faedah al zahirah kang mencorong ayat al mudiah faqala mughatau Gusti Allah Ta'ala alaysa Allahu bi'alama bisyakirin ana taura ana sapa Allah iku bi'alama luwih mudane ni bisyakirin maring wong-wong sing padha syukur takdirul karam utawi
tafsire dawuh mau iku anas sayyidah satu meneng bendoro atau Gusti Allah ya kena anas sayyidah sebenarnya Allah al-karimah kang maha mulia atau lumo iku innama yu'ti ayin Gusti paling sopo sayyid atau Allah ni'mati ni'mati Allah man ing wong ya'arifu kang paham atau weruh sapa man kodruma ing tingkatane nikmah wa inna ma ya'rifu wong Gusti ne bisa ngawruhi kodruma ing derajate nikmat sapa man wong akbala ngadepake man ala ing atase nikmah mau binafsihi kelawan awak dhewe nikmat wa qalbi lan ati nikmat bahtar moga milih sepeman haing nikmah ala gairi haing atas liyane nikmah walaya ba'u lan ora meduli sepeman bima kelawan perkara tahammal akang nanggung sepeman min a'ba'il mu'minati sanggo piro-piro abote ragat atau bergoteng kita silih haing dalam ngasilake nikmah mau tumalaya jalu nuli ora wis-wis ulur kingsir-kingsir man iku ko iman jumeneng bilbab yana lawang yu adi hale nekake man syukuroha ing nyukuri nikmah wakana lan ono iku fi ulama fi ilmina iku fi wakana ono iku fi ilmina ing dalem ngil apa ilmu kita asapi kita mesti ngil opo annaha ula'i du'afa saat temennya mukun-mukun sepodo apes tegese wong-wong sing podo lemah kehidupan dunia ini maksudnya minat baik rasul sangi piro-piro pengikuti kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ya'rifuna podo ruk sopo ha'ula itu apa podo hati ni'mat yang iki derajat iki ni'matan wia kumuna dan us lan podo jumenengi sopo du'afa syukur ha'ing syukur ni'mat bahkan mengkono podo apa iku awla luwih utama, luwih berhak bihati ni'mat iklan iki ni'mat mingkum katimbang sirakah bihati walak tibar mokorano ora ora ono rekenang ora ono wilang milang-milang iku maksud wala bikin aku kelawan sugeiro wasarwatikum lang akeh bondo ira wala jahikum lan ora derajat ira dunya ing dalem donya wa hasamikum bener ya lan pengikut ira wala nasabikum lan nasab ira bil ansab ing dalem nasab wala hasabikum lan tegak mulyane sira kabeh kalau ini bahwa
kali. Ya menikuan ni'mah innama tu'to man ya'rifu qadruha wa innama ya'rifu qadruha asyakir. Nikmat niku diparingke dening Allah, diparingke dateng tiyang sing tiyang niki ngertos sepiro aji lan derajat atau keluhuran ing kenikmatan wau. Dene tiyang sing ngertos aji lan derajat ing kenikmatan niku tentu tiyang-tiyang ingkang bersyukur, syukur dateng sanipun Allah. Nah, Imam Ghazali mendet dalil niki. Aha ula imanallahu alaihim min bainina. Zaman Kanjeng Nabi niku wong-wong sing ora purun, mboten purun derek Kanjeng Nabi niku wong sugih-sugih. Nggih turunane wong gampangnya cara mriki nubing gol-gol. Terus piyambak ini ku orang ngeceh nih dateng tiang-tiang sing dari Kanjeng Nabi, memang mayoritas tiang-tiang du'afa, tiang-tiang pekir. Nek bicara soal nikmat munu, jawab mereka, wong-wong ini. Apa kira-kira wong-wong sing belum nang Kanjeng Nabi Muhammad iku sing diparingi nikmat toh? Wong nyatane uripe serba kekurangan. Uripe nyumbrang nyambreng niki kalimat nyenyane wong-wong kafir dateng tiyang sing dhewe Kanjeng Nabi. Apa sing melu Muhammad iku wong sing diparing nikmat to. Wong nyatane uripe kedungsangan, uripe serba kurang, uripe ora tau cukup. Itu dijawab kali Gusti Allah, alaisallahu bi'alama bisyakirin. Ini jawaban yang diplomatis sifatnya. Apa Gusti Allah itu ora pirsa sapa sing pinter syukur maring pengiran, maring pengiran. Intine dzanna haula il juhal anna ni'mah al-azimah wal minnah al-karimah innama tu'ta mayakunu aktarahum malan wa asrahum nashaban wa sahnah hasaban wa nasaban. Wong-wong kafir kures niku gadah penyono nek nikmat niku diparingi dateng tiyang ingkang kathah bondone tedhak turune wong tokoh gampangane tedhak turune wong luhur. Nggih nasabe wong luhur. Ucapane wong-wong niku mabal waune fakara bisa miki min labid larat. Piye to? Piye ceritane? Wong-wong fakir kae. Tegese wong-wong budak-budak lan wong sing merdeka tapi keadaane memang miskin. Kok jare diparingi nikmat sing aku. Penyonomu kuwi duwe undi penyono nek diparingi nikmat sing aku. Ora aku. Nyatane aku sing sugih, aku sing nasabe dhuwur, tedhak turunku dhuwur-dhuwur kabeh. Kok malah wong-wong kere, wong-wong sing budak-budak yang dianggap dintuk nikmat iki critane piye? Ngeten aha ula imanallahu alaihim min bainina. Tadi dijawab oleh Gusti Allah, alaisallahu bi'alama bisyakirin.
Kalimat niki mengku sukoroso bilih Allah ingkang dados pangeran ning tiyang sak ngalam donya ingkang maha mulya lumuh niku maringi kenikmatan iki dateng tiyang ingkang ngertos aji lan tegane tingkatan derajat nikmat wau. Nah, sing ngertos kenikmatan, sing menyadari bahwa ini adalah kenikmatan, niku nggih wong sing memang dengan segenap hati dan perasaannya menerima kenikmatan itu sehingga tidak mencari yang lain. Buatan kita nikmat sing dirasake niku harus menanggung beban yang berat. Kenikmatan sing ageng dening tindak dipun tampi dening para bendera Kanjeng Nabi niku nikmatul iman wa nikmatul islam. Sekalipun menerima nikmat ini dengan ongkos yang besar, harus berjuang, harus mempertahankan diri di dalam wewengkon ridhane Gusti Allah, sekalipun harus sakit dan harus merelakan harta untuk gampangane nyambung urip. Lahuma la yazalu qa'iman bil bab yu'addi syukraha. Tiang-tiang derek sing derek Kanjeng Nabi niku selalu siap, artinya berusaha untuk setiap saat berusaha mensyukuri nikmat sing pun diparingi dening Allah. Wa kana fi ilmin sabiq. Yang menurut ngilmu sing pun kawentar zaman azal, zaman sak dereng itu nopo-nopo. Ana haula itu afa ya'rifuna qadratin ni'mah wa taqwallakum bi syukri wa kunu ala aula bi'qiyadin ni'mah minkum. Mila sampun dados keyakinan bahwa mereka orang-orang yang lemah derek Kanjeng Nabi nikulah sing ngertos aji lan rego derajat tingkatane kenikmatan lan berusaha untuk selalu bersyukur mensyukuri nikmat itu. Mila nikmat itu mereka para haula itu derek Kanjeng Nabi niku yang berhak untuk menerima nikmat itu boten tiang-tiang kafir sing ngino-nginye niku. Ilo boten dipun netang balak tiba rebikin aku masyarakatikum si awakmu iku sugih, si awakmu turuni wong luhur selagian awakmu iku melok maring dawuh-dawuh Gusti Allah niku boten ditung nikmat malih. Niku istilahnya nek cara diteruske nggih niku jenenge pengelulu. Wis lakune gak kena tapi uripe penak. Niku dilulu kali Gusti Allah. Mboten temutke. Jadi wong kesasar tapi terus mawon tidak diingatkan bahwa dia tersesat jalan. Karena akhirnya mau nyemplung jurang neraka. Naudzubillah min dzalik. Mila kenikmatan sing paling ageng niku adalah nikmat di mana kita ngetos kalih Gusti Allah.
benten bandingane. Boten bodoh, boten pangkat, boten derajat. Nikmat saged semerep Gusti Allah ngeten iki boten diparingken dhateng tiyang ingkang boten ngertos. Boten menyadari betapa nikmat itu aku. Nek soal wong diparingi bondo nggih, wong sing sembahyang nggih kathah sing sugih, wong sing sembahyang nggih kathah sing sugih. Wong diparingi derajat, wong sae nggih. Wonten sing diparingi derajat inggil, tiyang mboten sae nggih kathah sing diparingi derajat inggil. Dados niki mboten menjadi indikator bahwa ketika orang itu banyak harta, dia nasabnya orang yang dianggap tinggi derajatnya, ini kemudian indikator bahwa dia orang yang mendapatkan nikmat. Orang yang mendapatkan nikmat adalah di mana orang ini segenap hati dan perasaan mengenal Allah. Mila nek pun iman gitu, apapun yang Allah berikan dalam kehidupan dunia ini itu adalah nikmat atau tambahan nikmat. Mila Gusti Allah tahu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang-orang yang beriman dan diparingi ilmu ingkang kathah. Undurane teng mriki niki, ketika hati niki isih ngandel dek Gusti Allah, seneng dek Gusti Allah napa malih, oh semuanya akan merupakan nikmat apapun itu. Napa maneh, napa napa diparingi dados tiyang sugih, nebok dati kuatah datus tiang inggang fekit, datus tiang sehat, nebok datus tiang sakit, sami. Karena berdasarkan nikmah al-adhimah al-bi'imaniku, semua akan menjadi tambahan nikmat. Nek wong nimbutin diparingi nikmat, niku akan datus istidrat, penglulu, delala, dadi pimpinan negara, delala dadi duwe pangkat luhur, delala sugih, delala di perusahaan, delala wis sembarang sak delala wis. Ini merupakan istidrat penglulu saking Gusti Allah. Dibiarkan dia sesat sehingga tidak terasa bahwa dia dalam kesesatan. Sing ending akhirnya karena nyemplung koning terkona untuk bilah minta. Bila nih umpamanya awak itu begini, salah titik delik nih, salah titik delik nih. Nih gusik bejo, timbangan nih, uang kakean salah nih buat delik itu biarkan dia masuk neraka. Nah untuk bilah minta. Itu yang misalnya polisi nih gigolek. Golek uang sing terduga melakukan pelanggaran nopo niku bersifat kriminalitas nopo pelanggaran nopo niku ditingkek mawon sampai dia melakukan hal-hal yang dilarang itu. Dan akhirnya pun pada akhirnya pun boten sakit suwala malih mesti mlebu bumi. Alhamdulillah, ya Allah. Boten ana nikmat sing paling ageng kecuali nikmatul iman wal Islam. Namun ingin ngaten nggih, kita ada dua dimensi di mana kita melihat semua ini dari sisi makhluk. Wonten malih
dimensi di mana kita melihat dari sisi kholik. Nek awake dhewe niki mikir bahwa awake dhewe alam, awake dhewe alam makhluk nggih. Kaya apa uripe ning donya mawon? Sing kita harus nopongi melampah ngadepi banyak sekali hal. Nopon iku kewajiban, nopon iku ngadepi wong sing Allah sing kudu dijak ning dalan sing bener, apa kadang dunek-nekne wong dan lain sebagainya. Sikap kita harus bagaimana? Tapi ini apa ide ini melihat dari sisi khalik dalam dunia saisine kehidupan duniawi yang pun sak anterut permasalahan. Niku buatan enten sing kedadatus pikiran, buatan wonten sing kedadatus penggali. Ya memang begitu. Allah sudah memberikan, Allah sudah menepunan sini, mendesain, mensutradarai apapun kehidupan di alam ini untuk pada akhirnya akan menghasilkan cerita Allah Maha Agung, Allah Maha Murah, Allah Maha Satu, Allah Maha Kuasa, Allah Maha dan lain sebagainya. Akhir cerita dari film kehidupan ini akan memberikan kita pemahaman bahwa Allahul Ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini ki ending nih. Niki nek film dunia niku wis rampung, akhirnya niki penonton nih, makhluk niki akan bisa memahami, melihat bahwa semua cerita yang terkandung di dalam kehidupan dunia sebenarnya mengarah kepada satu hal. Ngenal kiteng Gusti Allah, bahwa Allah Maha Murah, bahwa Allah Maha Kasih, bahwa Allah akan menguasai keadaan yaumal kiamah, maliki yaumiddin, bahwa Allah Maha Benar, bahwa Allah Maha Ra'uf, bahwa Allah Maha dan lain-lain. Ya Allah, agung luhur. Nek mboten niki nek pun cerita niki pun rampung niku semua akan menyadari betapa Allah itu Maha Agung dan Maha Tinggi. Wong sing ning swarga niki mboten enten ucapan kecuali piye kemane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anane mung alhamdulillah mung ning swarga. Sing wong ning neraka anane napa? Maido mesuwi nang awake dhewe. Wis direkake dening Allah kok ya ora gelem awake. Wis diparingi pitutur lan sak piturute Gusti Allah ngutus utusan Gusti Allah maringi penjelasan liwat kitab Al-Qur'an kok ya aku gak manut. Betapa Allah Maha Benar, aku sing salah. Nah, cerita-cerita inilah yang akan akhirnya muncul. Wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Nah, Dewi ini kita ijik main ke film ini. Ini buatan sadar awake dhewe bahwa ini adalah innamal hayatud dunya lahun walaib, hanya permainan.
sing maksude namung setunggil mawon. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Nah, sama yang sedaya niki nek umpamane niki fadilahe surah Al-Ikhlas. Nek diwaca ping 1000 punjul siji. Bakda niku lajeng donga teng Gusti Allah napa perlune sik ditampa PNS. Apa sik ben lek nglamar ketampa ora ditolak. Apa napa mawon, insyaallah Allah maringi jatah. Niki jajah Mbah Hadi nih. Nanti dilamai monggo. Ini menjadi cerita ending dari cerita yang besar. Mulai penciptaan yang Gusti Allah terhadap semua makhluk. Yang terakhiri sampai akhir zaman nih. Terus Al-Quran niku wonten tiga, tigang napa namine, tigang bab. Sak bab nerangake hukum syariah. Sak bab malih isine krios, cerita. Cerita tentang masa lalu. Cintane Fir'aun, cintane Nabi Musa, cintane napa mawon, Nabi Adam dan lain. Sing ping tiga niku tauhid. Sebagai petunjuk bahwa Tuhan hanya satu. Allah. Allah yang satu. Kula ngantek dingendikake kanthi Nabi, nek ana wong gelem maca ping telu surat Ikhlas, iku ganjarane padha karo maca sakur. Mergo niki menempati sepertiga. Nek di ping telu berarti dak dua per, sepertiga ping telu akhire kan setunggil, ya. Tapi ya janjur. Allah apa kata Al-Quran kulhu yang perlu berdoa yang buatan niki namun damel nganu mawon sebagai nopo ngetinggal ke fadilai surah Al-Ikhlas mawon tapi ya tetap udah diwajah wibit awal ceritanya niku mbiyen niki nopo los nambah Nabi niku nate dawuh sapa sing gelem iso ngatamke maca Quran sewengi tak dawuhke karo putriku Sayyidah Fatimah niki nek kudu lepat emut kula lho akhire sabar niku udah berbondong-bondong berusaha ngatamu itu orang dan Sayyidina Ali niki malah sare boso injang-injang Kanjeng Nabi mundut bersol sopo sing sewengi wis katam Sayyidina Ali ngadem kulo tiba itu karo sing sahabat lindune lapo awakmu ngatam ke kurung wakurnu awakmu turu wak. Akhire Sayyidina Ali matur Kanjeng Rasul nate dawuh sapa wong e maca Quran maca surat kang ping telu iku padha karo maca Quran sak katam. Akhire Sayyidina Ali. Lan iku penjelasane lho ngoten. Karena surat Ikhlas sak surat niki menempati sepertiga bagian dari Al-Qur'an. Kalau sering nih maca
Katriana ping telu, Tadilan katriana ping telu. Iki masalah utama kautamane surah Al-Ikhlas. Ning yo jujur mung sak ngono. Jadi kalau matur sering nih, sapa wonge angger bengi maca surat Waqiah, fadilae insyaallah uripe ning donya diparingi ora kurang, diparingi cukup, diparingi kecukupan ning donya. Allahumma ning aja maca Waqiah mergo golek kepengin ora kurang ning. Bagaimana ora ketemu? Mungkin mawan tu ya bina dengan berkah. Sahabat Sayyidina Abu Bakar, sahabat Abu Bakar, niki rumiyin pianten ingkang sugih. Sedaya hartane, kekayaane diserahke teng Kanjeng Nabi. Sahabat Umar, sahabat Utsman. Walaupun senaosan niki ketingale cara lahir ya urip ning donya njuk serba kangelan mboten apa. Karena demi mensyukuri nikmat sing ageng. Nikmatul iman wa nikmatul Islam. Gowong iman niku hitungane diparingi nikmat, diparingi swarga. Wong sing ora iman iku dijeblos nang neraka. Dadi wis ketok welo-welo niku. Iman tambah tenan. Iman berarti diparingi swarga. Napa kinten nonton? Dunia sak kata ini kiseng seimbang kali swarga. Mboten nggih. Atine umpamane ning dunia diparingi iman, ya diparingi sugih, ya diparingi derajat luhur. Nggih niku pancen Gusti Allah ngersakake. Nambahi kenikmatan dateng sinten mawon sing dikersakake. Tapi perlu deleng-eleng, kenikmatan dunia niki saged ngirangi kenikmatan swarga. Wonten keterangan ingkang inti surasane ngaten. Mila ngantos napa? Gandingane wong sing gak duwe apa-apa tapi isih iman niku ning swarga dhisik. Ini juga merupakan suatu kenikmatan tersendiri. Wong-wong do ngantri ning wis tekan kono dhisik. Ana kaya umume wong tah kaya awake dhewe niki lho. Ketika tidak menyadari kenikmatan ini sehingga mboten ngerasa awake dhewe niki mengenal Allah, ngertos Allah niku. Pikiran awake atine kesel mendino ni mikir dunya. Kok ora lek teko-teko, kok ora lek akeh, kok ora lek ndang asa piturute. Wong sing taat nang Gusti Allah, Gusti Allah bakal paling cekap kesane. Saking turae wong sing taatne Gusti Allah ning ngantek sedina lali niku. Nek isuk-isuk ning ndungane ngeten, ya Allah, nek menawi enjang niki wonten paket rezeki kangge kula. Nyuwun diparingke dareng dateng tiang-tiang sing langkung betah mawon, kula pun mboten betah. Saking turai, padahal mboten gadah ning.
Mesti tidak ali sinjang mawon niku getosan gale garwane kok. Tapi itulah orang-orang yang sudah mendapatkan nikmat yang besar dari Allah. Pun betul direken dunia niki. Betapapun lama hidup di dunia niki dianggap sekejap mawon. Betapapun lama itu akan tetap berlalu. Barang sing gampangane mesti ilangi, mesti lewati niku dianggap sekedap. Nikmat sing lami, sing abadi namung binjing menawi sampun wonten swarga Allahumma. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum. Ya Allah, ya Qawiyyu, ya Matin. Kadang awis niku kawa awak dhewe niku sok bingung ya. Wonten kiai ceramah, namanya kita naik haji itu juga harus bayar, karena tidak ada tiket pesawat itu gratis. Milo awak dhewe niki kepengen untuk ganjaran, muka swarga, kados balesane wong muka kaji, ya kudu duit-duit. Artinya awak dhewe niki kudu berusaha. Nyuwun diparingi sugih malah diteruske wong kere niku dosa. Ya dosa iku ora kok dosa ora kok mergo kerene ta wong kere mbek sugih niku ora ning tangane awake dhewe niku ning asane pangeran. Innallaha yabsutu rizqa wa yaqbid. Sing damel kere, sing damel sugih niku Gusti Allah. Kenapa wong kere diarani sugih dosa? Anggere sabar ganjaran. Nek ngono wong iso dosa, wong sing iso dosa ora mungkin wong sugih ya dosa ketika dhek mboten nurut syukur. Ning kenapa sugih nek kedosa wong kene? Niki mboten adil. Wong sugih mboten syukur lur tanggane rekoso kok ya ora gelem bantu. Lur tanggane nglekar ra iso nggo tuku obat kok ya ora bantu, niki lah mboten syukur, niki dosa. Nino ngatas-atas iki. Jaman sak niki milih guru, milih wong alim niku mboten gampang. Banyak sekali orang-orang yang bertitel alim ulama niki sudah terkontaminasi dengan pemikiran-pemikiran duniawi, sehingga akhirnya malah nasar kita teng umat. Mbok-mbok umpamane awakmu sugih iku ya sing syukur, sing umpamane awakmu iku iso kaji ping loro ya ngajak kancane sing kira ora iso duwe ongkos. Ayo mangkat kaji. Mbah Hadi niku wong sawangsul munggah kaji. Ning sering Mbah Hadi niku nek munggah gaji ngajekke wong sing ora iso mangkat gaji mergo ora duwe ongkos. Ayo mangkat. Waktu niku apa semuanya sudah ditanggung. Jadi ojo keluarga tiba dhewe ta. Yo bareng-bareng kancane di dunia Allahumma. Aku wis mangkat gaji kok winginane kowe. Awakmu arep pengen gaji po? Tak ongkos ilane, ini syukur. Ning wong sing mboten gadah mboten sangarep-arep. Kula mbok digajekke Pak Kaji. Kula mangkat Jumatan iku diganjar kajine wong-wong fakir. Wis gak usah mangkat ning Mekah ku anggel sing penting gelem mangkat Jumatan insyaallah ganjarane kaji Allahumma.
asli ini, ya Allah. Napa kira nek umpamane wong boten ngertos pangeran iku nate seneng atine, nate punya boten. Direwangi ngombe, direwangi mentem, direwangi duketan ning net klub nek cara mbiyen kali kenapa ning ngombe. Itu karena dia sudah tidak lagi merasa awake niku nyaman. Ning omah wis ora nyaman, kumpul kanca sing umum wis ora nyaman, akhire mblayang ngandhen kon. Beda nek wong-wong kaya panjenengan iki. Tidak harus kesana, tidak harus duki pundi-pundi, tidak harus mengeluarkan biaya. Ngendikane Sayyidina Ali niku, wonten benteng kangginipun tiang iman untuk tidak apa. Mboten dioloni, mboten dialani karo setan. Wonten tiga. Nomor setunggil sing kula imut kok ningkang niku kula kok kesupen. Nomor setunggil al-masjidu khisna. Masjid niku saged dados benteng kangge tiyang iman untuk mboten dieleki karo setan. Wis nek wong-wong sing gak duwe kaya awake dhewe nek isa ning masjid aman, selamat Allahumma. Kaping kalih wa dzikrullah khisna. Selalu dikir dengan Gusti Allah. Dikir niku wonten maknane kali sepindah nggih nutur, nutur niku ngucap membaca dikir-dikir Allah, la ilaha illallah subhanallah la haula wala quwata illa billah subhana pemalesa sembarang wis niki khisnun sanging alane setan no pemali ayat kursi. Wonten makna ingkang kaping kalih maknane emut. Zikrullah emut dan selama hati ini mboten supe kalih Gusti Allah, dia akan tebih saking godane setan. Mila ngantek wonten dawuh bledhek iku nyamber wong kafir ya nyamber wong Islam. Ya nyamber wong ala, ya nyamber wong sae. Ning gedhek ora gelem nyamber ning gone wong sing artine gek eling nang Gusti Allah. Niki penting. Wis timbangane cangkem mbok rasane tonggo ngowen nggo ngonek-ngonekke kanca mbok apa maneh. Gawe dikir selawat gawe dikir moco tasbih moco tahlil gawe dikir moco takbir yo dikir. Nomor tiga wa qiraatul qur'ani hisnun. Moco Qur'an niki saged damel tameng bentenge awak ben ora dioloni karo setan. Mula ngantek wong ahli maca Qur'an niku. Napa niku? Nggih, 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 dijagi dening Gusti Allah saking alane setan. Mugi-mugi mawon nggih. Ulun jenengan binaringan wilujeng Allahumma. Iki nek mboten lepat niku sedina nate ngendika ngeten ning mbok menen nek salah dieleke. Kaya nene ngene iki.
itu mas. Saya masih ingat sih. Kuliah no nomor 13. Terus berhenti awak niki makalah al-Rabi'ah makalah al-Syabi'ah wali sudah salah sun. Syabi'ah wal salah sunnah. Ya. Oh, niki mboten sedina ali klen dulu. Wal maqalatus saminah wassalasun angka bil akhbar sing diri sing ngendika niku Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar niku sunggilipun tiyang sing jaman semanten kaum Yahudi niku ulama-ulama Yahudi kalau ada masalah niki rujukane tengene namine Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar niku mlebet Islam zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Ngendika al-khusun lil mu'minin minas syaiton salasun. Benteng-benteng kanggone wong iman, benteng sangka alaning setan niku wonten tiga. Nomor setunggal al-masjid khismun. Masjid niku dadi bentenge wong iman ben ora digawe ala ndek setan. Nomor lali zikrullah, nomor tiga kira adul Quran. Mula ben awak niki slamet sungguh alami setan niku duwi rasa nopo kemantil karo masjid, kemantil karo zikir Allah, kemantil karo maca Quran. Wal maqalatu tasi'ah wa salasun niki kacarita kesangi sebagiannya para wali ngendika ana perkara telu iku barang simpenan ning Gusti Allah sing diparingake hanya mung ning wong sing disenengi Gusti Allah. Ning sampeyan ora kuat niki.
enek perkara telu sing disimpen Gusti Allah, sing simpenan niki bakal diparingke dening Allah dateng tiyang sing diremeni. Mboten diparingke dateng tiyang kejawi dateng tiyang sing diremeni Gusti Allah. Ning kaya sampean niku kaya ora tertarik jajal nggih. Nomor setunggal, al-fakru, dadi wong fakir. Nomor kali, al-marudu, loro. Nomor tiga, as-sabru, orang mau kefakiran, loro, sabar. Niki simpenan ning Allah, sing diparingake mung dateng tiyang sing diremeni kalih Gusti Allah. Sampeyan melek ora? Ngono ta? Yo wis. Mula kanjeng Nabi niku nggih fakir. Umar fakir. Abu Bakar akhirnya mengambil jalan kefakiran. Sabar, sabar ini gue kosong, sabar artinya orang yang nembe dipun paringi musibah dening Gusti Allah ning sabar. Ya butuh ning memang serba kekurangan. Ya wis mangan sing genah ning loro. Niki ya wis ngene wae. Muga-muga sampean iki kabeh jamaah diparingi urip sugih. Sehat panjang umur. Diparingi sregep syukur ning Gusti Allah. Benar ta? Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya serba susah, serba angin. Bejane nek gelem sabar karo nrimo. Allahumma. Mugi-mugi ndak berkah Mbah Hamid. Matur nuwun. Assalamualaikum.